Mbak, bro. Serap-serap dupas kukoku melun hamba ber tawang puspo warno kembangkan ilmawar melati sakmu berapi ikan cangkep kang diberati pesakit diting samyo bopo kukus kumelun tupo kang hamba ber abuning menyak kasirap jiwa ning rogo kang rugi rumasuk ing kinar yoroko jinangkepno ketungo marang kalawan gusti kang mabur akan yang jagat kajar ginajar tolak balak kang bakal tak sesuwun kinar yoroko montro ing hamba ber ketawa ing puspo koko sing dupa pemelut kang jagat bumi goncang hajik
telah dipotong separuh. Terus yang beri jalan mas aku. Nih lagu ini siapa yang alatku? Kita untungnya di kawat tuh orang James.
ada juga Nur Lineha, ada Fanny Puspita, ada juga Vita Lawas. Aku ngeteni tekamu kaya ngeteni maju maju janjimu tanpa sudimpan jalani kalbu aku cuma aku yang ini kiki bu lembaga lembaga apa? Lembaga penguntetan ngamur lah kau popi kan budu kok balasan bapak ya ampun kader kader yandu kiki yang gering ini kiki mesti cocok kabin heeh bisi kok bisi stunting terus kiki ayo dibatuke selak isin ayo. Nek dorang guyu lho lucune kok ngene iki kok yo iki lho. Mengko nek ngono nek wis dadi mesti do guyu. Aku enggak boleh dadi. Kemarin dokter menyarankan aku enggak boleh dadi. Ingat, job di sunggingan hari ini Jarot enggak boleh dadi. Kenapa? Karena kemarin habis pasang KB. Kok ini pasang KB iki gebrakan ngedeni men lho. Kemarin aku bar owah. Iki napa ne? Kandungane. Lah ngoten lho guyu iki lho. Ayo. Kaya ngene. Pak ngapunten niki jane nimbali grup pengrawit ngeten iki mbok dicopok mawon Pak bayare ora apik kok ngene iki. Sinden larang kabeh kok pengrawite kok ngene jane iki piye to? Piro to larangmu? Sinden kumene iki alumni SMK I kabeh kowe lulusan SMP ora lulus sedo kemaki ngopo? Keri. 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 Aku ki ora SMKI yo Muhammad. Ayo dibatoke. Tak kira nek SMKI panggang. Sembrono kuwi. Ayo. Sampun. Sampun nggih niki. Urung. Oh, urung. Ayo. Oh iya. Ong nggih nggih. Ngemotaken dumateng para penonton ingkang manis, ganteng lan cantik. Sumangga ingkang tesih jumeneng utawi ngati kasuwun lenggah. Menika mesake sing menek gendeng nika ternite jeblos. Nggih, monggo ayo ayo. Nek ora lenggah aku ora nyanyi apa ora mulih lah wis dibayar aku ayo. Do gelem lenggah apa ora mesake panitiane lho Mas, Mbak. Ayo. Sumangga, sumangga. Boten aku rasane dobi lho nek kowe ngono kuwi. Ora. Monggo iki tenan mesake lho Mbak. Kabeh iki do pengen mriksani kesenian. Nah, iki bokir lenggahe tiket iki sedina sewengi ora rampung mesake iki. Sopo bokir iki? Bokir. Bobok. Pas wajar nunggu jeneng kok. Oh, jenenge ngadi men kok Pak. Ayo dibatuke. Tapi ro ger. Ngene.
ngapa Nur sesek mengimu kumat? Oh ya, di sini ya, Be. Gledang Anggap Turangga Sinden akan rilis segera hadir ya. Iki kena nalas. Ki sesuk dadi kucing. Kayak kulino nyolongi bre. Eh apa nek kucing ki kewan alas? Lah kewan yo. Nek apa kewan alas? Lah iki kan kewan. Gak aku. Eh. Kowe kan wong ayu lho. Lah. Lho. Kira ger. Oh. Tuh meh bojo tuh di sia-sia. Ora le ngono lho sayang. Oh. Kowe iki senajan tuwa, sesuk bakale kowe iki nemokke kamulyan karo aku. Nek ora malah kowe tak racun. Tak omongi yo, Bu. Nek bojo nomor 1, bojo nomor 2 aku ora telu. Karo om duwe telu bojoe sesuk nek loro bali nang kowe. Oh, ora koyo ngono. Kan sing pertama kuwi. Nek ngene iki gak ngro tekan bejo aku, Juk. Kok yo iki bojo telu. Bojo. Lah kudu tak jupuk burine. Oh, senenge lho. Kledang-kledang tari teso. Ayo.
iki para ladies club minggu sih. Oh, yo. Nurlius nomor ya. Di. Permintaan dari Bapak Pawang saat menikah kasuhun untuk satu paket. Lele. Lele, Lila, Bawang, Gurame. Ya, yeah, monggo. Oke, Rini. Semoga, yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Thank you.
Jenggong male para widowati ingkang mijil saking tlatah Sogoimo Wonogiri, ada Mbak Nurli, ada Diajeng Feni lan Dik Witalale. Ya, ngaturaken matur sembah nuwun dumateng keluarga agengipun Pak Mujiman ingkang sampun kersa nimbali kawula sarincang marak sowan wonten dalem panjenengan. Ingkang pundi Bapak Mujiman? Tak kira ki ngarit pengganti ngene debule nunggoki lho ya ora yo. Ora yo ngoten. Menika kagungan hajat wal miatul kitan Afrizal apa ki? Walimatul. Oh iya, walimatul kitan Afrizal Ilyas KP ingkang endi? Delak-delak. Ora sah diduduke Nurling kok dipak. Foto. Ya, Dek Rizal ya, panggilannya Dek Rizal. Siwa berdoa, siwa. Bila aku siwa berasa mas-mas ya. Mugi-mugi gados putra ingkang jalu. Ulang tahun. Iya. Pacake kowe ulang tahun kok. Eh, aku kok ulang tahun ditanggal iki. Iya, kowe. Jarut ulang tahun infone lho. Infone jarut kok begini. Ora sah ndak sesuk jambrong tekan gonku njaluk sambelan ta. Lah wong kowe malah dikeki janganan kowe bali. Tak ndongake wong tetak aku iki. Nggih, Dek Rizal, mugi-mugi dados na putra ingkang soleh. Pituhun dhateng Bapak Ibu. Dados na putra ingkang migunani tumrap masyarakat, warga dan negara dan selamat menikmati bentuk baru. Ampun kados Mas Jarot nggih. Ngisen-ngisen kebat. Lah, aku ki tetake wingi lulus SMK kok. Karo dadak jangir. Sik tak mbayangno. Ora sah mbayangke kok kan bayangan. Ayo nyanyi. Slicein. Iki kepetale nyanyi undiane king sing seko. Iki ra mbayangke ngene iki kok ya mantenan barang ki lho. Balange aja ngono iki. Wah. Ya ora kaya ngono. Kaya kan tak intek kok karo Fer. Untung-untunge kaya ngono. Kok entuk suruh iki kecah kok. Iki lho. Iya. Kanthi keturutaning bapak kalawan ibu, pinanganten sarimbit pun gantal-gantalan suruh irunge tok. Nah. Ayo nyanyi Slicein. Ini juga dibantu teman-teman YouTube ya. Kok tak sebutin. Hey! Waktu yang mau
Dedi Nur. Gelenggarnya Gunung Kidul Mondok untuk Jakarta. Di balik deh, ya. Ini sepon Gunung Kidul. Ayo. Ini bus kita. Ini bus kita. Oh.